diumbah tapi memang belum dioceki ya. Jane dioceki. Disisihno sik. Nah, ini pula ya. Iki sing sampe diulek. Terus kok biasane nek diulek dheke uyah. Saitik wae. Gen piye? Gen nek ngulek ngenah pula ya. Langsung diulek. Ulek. Iki nguleke dialusno bener-bener halus bola sing lembut bola. Pokokan bolo kanggo sampean nang omah nek bingung kok ape buka karo apa, tak ape saur nganggo apa, isih bingung duwe menu. Lah iso. Sampeyan iso gawe iki ya. Iso nganggo gawe iki sambel goreng kentang campur kemangi ya. Nah, iki wis ngene bolo. Wis rada lembut dadi tomate langsung aja dilebokno. Diiris sisik. Tomate langsung diirisi kayak ngene. Ya. Potong-potong. Ora beraturan ngene, pokoke dikuwethoki ngene. Langsung diulek-ulek dan nyampur ini.